Langsung tak candak ya wis. Ya padha to. Heh? Padha. Lah kuwi rak hakku. Lah iki ya hakku. Hakmu ndi iki hake kanca-kanca kok. Lah ya kan ana akune barang. Ora maksudnya aja tok gawa nek tok gawa iki. Mboten tak nehke kuwi lho sapa Lisa. Kudune sasi dinyatus dadi nyelawe nek musuh kowe. Lah kuwi rak entuk to saka Pak Siswanto. Lah iki kan duit le mendoakan, udule nyanyi. Le mendoakan kapan? Iki mau Saiki tak takon doamu mau apa? ana mau bentuk baru. Nah, kuwi apa mendoakan kaya ngono kuwi? Lah apa ora baru? Ya ora kok ajeg kok ya. Ya baru. Ming sing jero ki metungul metu. Rapal kok 100. Lah nek apal malah Kita omongi ya ning prapatan kae kanggo iji-iji kapal banget 100 kiloe trimo. Ampun nembang-nembang lagi. Ya ora apa-apa wong sing disuwun kowe kok. Iki lho maringi rokok semene akeh iki. Ndi kondene? Lho. Iki wong wedok kok udut. Tak ijolke duit ya kena lho. Wah, ora edan kuwi. Omong rokok karo didolke dhuwit. Ya ora apa-apa tak. Kebangetan ora. Tak jolke gas ya kena, aku masak. Tak didolke apa? Gas. Oh, ya engko sesuk tak paringi. Give me some
matur sembah nuwun. Ya. Karo mbak-mbak Waranggana sing wis mbuka swasana limbukan malam kedua. Ya. Katin ki apa penggemare akeh kejaba bakul dedak. Ya. Ya penggemare ya pirang-pirang. Katin ki jebulno ngorokno. Oh iya. Wah, jan tobat tenan. Wah, sama cucu-mecucu. Wong le tangi dhisik aku kok. Iya, lah kowe kok turu nang gone sindet-sindet. Karang aku jejer Prastiwi. Jajar aku ndak bah nek liyane medeni jajar aku nek kowe ra wis ora bahaya wong dasar ya mbayuku dhewe. Heeh. Malah ora turu-turu mergane wong aku le turu nganggo topeng reog. Dadi dheke cekikian terus kae to. Iya, terus tak uculi. Ayo campur digelarke apa kemul kandel kae aku terus jajari Prastiwi. Heeh. Aku tangi gregah ngono kuwi kepoyo terus bar nguyuh tengok-tengok ki ana sing tak mati ki sapa ya ngono. Prastiwi tak cedhaki raine, ora nyuwara. Arep wong tuwa ki nek Prastiwi ki nek turu demes mek ngene. Ayo wong tuwa, mbok menawa wis nyiut. Ayo. Prastiwi ngono kuwi. Iya, terus Neti tak cedhaki, Neti malah luwe alus meneh kaya wong ora ambegan man. Ambegan kok di wong turu kok ambegane ditata diayu-ayuke. Ya udu aku kan. Cita tak cedhaki raine. Udu, bareng Tatin ki tak cedhaki kok iki sumbere aku ya aku ora wedi. Udah. Ya. Teh otonet. Ngono to. Saksi sudah ada, kowe arep mengelak piye? Mula awak aja lemu-lemu. Iya. Awak lemu yang ambegane tertutup gajih kok. Heeh. Dadi nek arep ambegane mesti iya. Lalu tak eling-eling ki sing muni nggo ndi ya? Ayo, Dek Iwani no. Neno cakepane sakarepmu. Oh, bapakmu nonton ki dibanggakan wong tuamu. Iya. Pak Jendol. Mangke ndak gleleng. Kowe kurang ajar karo bapakne kok ya. Wong bapakmu iki enom ya ora apa-apa gleleng kok ya. Sinawang datan bosani nano nyawang wong bagus aleman nyawang wong bagus aleman ya rekoso tak lakonane ya aja rekoso kok tok lakoni ayo sing grantes wong tuamu. Angger aku bisa nyawang neno wong bagus lambene atos abang neno mati aku wis purun ame gaweke lakon pisane kok nusul tekan Temanggung njaluk dhuwit. Ayo ora apa-apa. Ya. Angger tresnaku mbok
aku gumun lho, Nak. Iya. Yai kene iki mbok menawa kangen karo aku, mbok menawa lho, apa ming aku sing gegeden rumangsa? Iya. Ing atase arep ngejak foto ngerti aku turu kok le foto wong turu. Wis ra apa-apa, Dek kene wae tunggu kene, Pak Sino turu dipoto ora apa-apa. Jane aku ra turu nek aku ya sakarepmu aku. Mbah rupaku kaya ngopo? Iya, ya wis ben, Mak. Mangga. Lamat wis katon tejane yen Bong iki pancen wangune ya langgam-langgam ngono lah ya wonge mung ora tau omongan meneng wae. Ngerti-ngerti semaput. Heeh. Monggo. Ngono ya. pacane sarwa asli
sesok lali ya ora apa-apa monggo Walik ya Pak. hah Walik. oh wale bapakmu kulino Oh. iya panjen bener monggo lenggah ya Elisa ada kabar gembira ya sudah ditransfer oleh Pak Tristianto dari Klaten ya uang 2 juta ya kowe kon nembang caping gunung entuk 1 yuta wah transfer neng rekeningku oh ya diwenehke mak langsung tak wenehke kono engko ndak rewel bocahe ya caping gunung ayo jumeneng Cik, Pak. Syukur alhamdulillah ya, Pak. Iya. Rezeki anak soleh. apa Rezeki anak soleh. rezeki anak kentir rezeki anak soleh ora nya tampani sik ya Iya. wis masuk ning nggon aku 2 yuta kowe 1 yuta Ya, matur nuwun nggih, Pak. Ya. Salim sike. kali Ampun kapok nggih. Matur sembah nuwun Pak Seno. ampun kapok Pak Tris matur sembah nuwun nggih. heeh Pak Tristianto ki sing sesuk lumantar Pak Tristianto Pak Tumiyono Direktur Bika nimbali neng Klaten yo Oke, tanggal 27 ya. iya itu sindene diharap full tim oh iya Iya. ngono ya Siap. yo dijenggleke anu apa jenenge iki caping gunung yo sadurunge matur karo para lenggah sah Matur napa? lah ya kowe minta maaf selama neng kene kowe berbuat apa Oh inggih, kula matur sembah nuwun matur maaf sembah anu nyuwun pangaksami nyuwun agunging pangaksami heeh dumateng sedaya warga Boresan bener ya Pak? bener Bansari Boresan Buresan Bansari Temanggung Boresan Bansari Temanggung dene kathah kita kituling atur kula kata lepate ngatur kula ora kita kituling aku melu-melu Pak MC kae lho aja nek basa salah kata lepat atur kula nyuwun agunging pangaksami duna dungkaping Duna tanduk dungkaping cendak tanduking kula ingkang lepat kula nggih nyuwun pangapunten nah nyuwun agunging pangaksami nah karo Pak Siswanto sing kagungan hajat kalih Pak Siswanto bagus dhewe kowe kuwi kok kalih Pak Siswanto kula matur kalih Pak Siswanto sak kula warga kula nggih matur katur Pak Siswanto sak kula warga dene kula kula sak kanca benjang nyuwun pamit kula sak kanca benjang nyuwun pamit matur sembah nuwun sampun diparingi mangan sing kathah mangane rasa diucapke kan ya matur sembah nuwun iya ning kuwi wis dadi kewajibane matur sembah nuwun menawi wonten lepat atur kula anggen kula ngayahi dalu menika ya sedaya dawa alon-alon ya menawi wonten lepat menawi wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kalih dalu menika dalu-dalu menika kalih dalu menika anggen kula ngayahi sak kanca kula nyuwun gunging samudra ngapa digawa-gawa samudra digawa nggo ngrujuk raimu kuwi samudra nyapa samudra kuwi njaluk samudra kenapa ora njaluk nyuwun samudra pangaksami samudra itu luas pangaksami iki pangapura nyuwun pangapura sing gedhe oh minta maaf yang sebesar-besarnya oh nyuwun samudra pangaksama mugi-mugi Pak Siswanto Mugi-mugi ora mugi-mugi Pak Siswanto sakulawarga pinaringan rezeki ingkang kathah supados benjang saged nimbali Pak Seno malih sakonca rombongan amin nah putra ingkang dipun kitanaken kitan kuwi ngerti ora ta kitan ki apa supit supit ki apa supit sing kok mangan mie ayam Deng apa nih? Supit gua mangan bunyu. Hah? Nuni apa tuh? Supit ki ora nggo mangan mie ayam. Supit ki piye kakung disupit ki ngerti ora? Di apa wong lanang disunat po? Heeh, ngerti ora disunat? Tahu nek disunat tahu, supit ra reti. Disunat ki dikapake? Digunting kuine. Apane ayo?
burunge. Le arep muni bingung dek. Burunge ra. Iya. Dilangi cucuke men ra ngoceh wae. Oh. Nek ra dilangi po ngoceh wae. Ngoceh wae. Oh, durung tau reti aku. Berarti ngene cah cilik-cilik kae ngoceh. Wah iya. Dek gonmu ngoceh ra? Nggo tarungoke. Aku durung tau reti. Ora ngerti wong kuwi ngocehi ra nyuwara kok men. Ya, mangga dijengglengke sak. Ya, panjenjak. Ayo piye cah pinter kok ya nak. Ya, iki mbiyen ya mesake memelas iki. Sadurunge melu aku uripe iki wis. Nelongso ya, Pak. Nelongso. Panganane trimo sego mambu tak pepe terus mengko tak goreng daging tip. Sake yo karo Indomie wae yo Indomie nggo 3 dina. Saiki nek mel aku saiki bareng wis. Ayo mulya pawira. Mulya pawira dengkulmu kuwi. Maksude panganane wis aneh-aneh. Saiki sabane wis bangsa toko-toko gedhe kuwi. Mangan mie yo ngling ngarani tau jajan karo aku malah ngisin-isin ke aku kok. Iya, aku ora iso nembung wong tulisane Inggris kabeh kae. Heeh. Iki apa to sak ngono iki? Wah, mojito ya. Mojito. Kuwi banyu dinai sirup ono sparklingnya, soda gitu. Soda. Sempakling cawet. Sparkling. Iki sok isen aku ya sok isen lho ngene. Lah ora ngerti ki takon. Oh iya, sparkling kuwi soda kae lho. Kono ana minnya, ada jeruk-jeruknya, ada sirupnya. Itu namanya mojito. Mojito, iya. Pira, banyu kobokan kae ya mirip. Ombenan nek kowe doyan. Kok njur aku ora. Iya, mie barang kae jenenge beda-beda. Spaghetti. Apa? Spaghetti. Ah ya wis mie ngono wae kok spaghetti. Aku mangan iki sa. Ini namanya spaghetti, Pak. Mie ngono kok spaghetti wah nganti dedrep padu ya. Iya, wis radong kok ya. Burger. Heeh. French fries. Apa kuwi? French fries. French fries ya apa? Kentang goreng. Ah, mbok wis kentang goreng ngono kok. Ngomong arep nembung kentang goreng kok ilate nganti kecethit. French fries. Aku swega. French fries. Iya, wis kentang ngono wae wong kene iki malah ngerti kentang. Mula do nandur kentang sama-sama katoke suwek kentange metu. Kabeh do duwe kentang dhewe-dhewe. Aku jane dagelan iki rung tanggap lurung maksude piye iki ada tuneke ada guyu ya. Iya, maksude metu mulayu padha barengan nandur kentang sama-sama katoke suwek kentange metu. Lah kuwi aku rung dong. Iya. Nggo endi ngono lho, Nak? Iya wis ben mengke wae. Ora usah digagas. Kene saiki ya padha nandur kentang. Kentang Lombok barang. Oh iya. Lombok. Kowe mau nek ora tak elekke, wis arep kurang ajar to kowe. Lah kowe tuku gorengan tahu tempe kok diplastiki terus nang nggon kebon Lombok. Arep ngopo, Sa? Loh, kan methiknya Lombok tinggal di sini, Pak. Mangannya nang kebon Lombok, Lomboke kari methik. Iso diajar wong kene kowe. Kan fresh, seger langsung dipetik dari pohonnya. Ah, ning ora entuk kuwi Lombok iki dadi pangupa jiwa piyai kene kok tok pedhiki. Tiwas aku mah golek pas kresek e. Arep panen Lombok kowe. Ya lumayan lho iso nggo gawe Indomie seminggu. Ha tak alok maling tenan. Iya. Ayo. Saben bengi nyawa Yo. Ayo. Nah. Iya. Yang ngene iki nek kompak sempak yang ngene. Kompak sempak. Ayo, ya ora apa-apa. Ora apa-apa isik jomblo iki mencolot-mencolot ora masalah. Oh iya. Iya. Lah piye kowe entuk wong goresan kene piye? Goresan kene entuk apa ya aku? Loh, uripmu mana penak lho, hawane sejuk lho. Entuk lemah, entuk panganan
panganane enak-enak. Ah. Terus mengko dulure akeh ya ning kene. Ning kene iki sayange siji. Apa? Kene iki nek ngungu bebek, bokonge ana silete. Kok ana silete? Mau sing disuguh awak dhewe separo-separo. Kan nek metu langsung separo, metu langsung separo kene dipasangi silet. Sekali metu ya wis separo ngono ya. Ya pengiritan ekonomis. Ora protes to Pak, wis dinepangan bersyukur ora dijake wae lho. Aku meng muni kok bebeke ana bokonge ana silete aku. Mangga. Yen memacang mong karo Somarkasu. Iya. Apa? Hah? Ora aku yang ngomong apa ya, Mo? Aku ora reti aku ngomong apa, Pak? Mbok sesuk-esuk priksa sa. Mun nek kentir barang kowe. Ya, ya. Ora apa-apa ya ndi nek. So. Iya. Kembang Pacitan Sarwi diajar sing ngendang ya wetel wae. Iya, arang isih bocah nom. Nek ndelok gerakane ngene iki lucu, nek ndelok anu polahe Alisa iki nyenengke, ning aja pisan-pisan ngejak lunga dheke. Ngopo? Mirang-mirangke. Kok mirangke kenapa? Aku wis kisinan bola-bali. Ku nek tak jak ning luar Jawa ngono nyambut gawe ngono nek teko ndono ora 2 dina sadurunge iso jalan-jalan. Iya. Aku tahu lho jalan-jalan karo Elisa iki bareng karo panitiane. Dek iki ning mburiku kuwi ora ngerti nek ngematke aku terus. Iya. Pas liwat ning nggon toko sing nuwun sewu mamerke busana ndelo wong wedoke lho kan ana patung sing dikathoki dinahi BH kae to. Lah aku noleh iki manekin. Heeh. Aku noleh ndelokke ngematke di hayo. Hayo matane cenanangan delok apa? Kuwi ora wong edan kuwi modalan kok denekke matane cenanangan kuwi. Lah ya ngisen-ngisenke ya nggone wong wedok ya ana lampune ya ben ketok tapi kan ya wis padha wis ketok kok dipatke cedak-cedaki ngopo ya Pak Senang apa ngono lah. Ah iya ya mung ngematke kok ora apa-apa to ya. Iya, goleke bojoku tak kok. Mung ukurane ora apal. Oh. Ya ora apa-apa. Malah apal ukurane nggone wong liya. Bareng tak tukokke dienggo bojoku. Lho kok lobok, Mas? Lho 36 to? Ora ya. Aku 34. Aduh, tak sapa 36. Mangga ya. Asa ngece. Ayo ngakoni to kowe. Ya mau nek turu ora krasa lho. Lah iya wong saka njaba wae do krungu kok do crita terus jebule sing dene ono sing ngorok ngono. Ya tak ceke aku ya ngono tak cek. Iya. Aku tak. Padahal turu dhisik jenengan lho. Nah aku rak malah halus to wong lanang. Ah, mong sapa? Aku ki nek Tetep ngorok ya. Heeh. Yo do tetep
puguh nang kono to no. Iya, malah Prastiwi iki ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Ayo parikane apa? Ana jaran. Ana jaran. Kok mlaku-mlaku. Kok mlaku-mlaku. Kagem Dik Wildan. Selamat menempuh bentuk baru. Ora apik kuwi ora apa-apa. Ayo. Maune ora jalur helm terus jalur helm kok. Iya. Terus ngeleling kae pisan. Heeh. Monggo, ya jejere Mbak Ani. Ya. Enak. Dodolan. Heeh. Terus Apa ya, Pak? dodolan. Dodolan. Apa, Bu? Oh, toya kowe. Dodolan. Dodolan. Dong iki aku arep mau ngene sik tatin ya, Pak, mau dijaluk tatin. Ah, ora apa-apa mikir kowe saiki. Sik dadi mikir neh. Ya, dilewati sik ora apa-apa. Mbak netizen engko kowe terakhir ora apa-apa men mikir. Iya, ya. Ayo Net. Neng paran. Neng paran Adem hawane. adem hawane. Mugi Dik Wildan. Mugi Dik Wildan. Besok pinter lenggunake. Rumangsaku kok. Ayo Pras. Sehat e Prastiwi, kancane do kerokan dhek ora kerokan dhewe mergo nyerot nggon aku mau. Iya, jamu Jawa ya. Mangan ketan Mangan ketan, dicampur emping. sik tak tutupi kuping. Mugi Dik Wildan Heeh. tititing garing. Ngandel ora. Ning ora apa-apa wong jeneng wis nggawa dhewe kok nek cilik pancen. Iya. Kuwi, heeh. Gedhe ya totot. Heeh. Ya ora apa-apa. Ayo, sapa Ani tak ajar nek kasar-kasar. Iya, iya nih. Waduh. Bismillah. Muga ora seneni. Pak Tukiran. Awas ya. Tak polo nek nganti saru. Kok ketok ketok wudele. Terus Mu Dik Wildan. Arep ngomong ndak seneni ya, Pak. ya ora salah diomongke aku wis ngerti kok. Ya wis ngono kuwi lah. Ya Dik Wildan mari ngono wae ya. Ha ta? Wis pokoke sembuh ngono wae. Maksudnya iki nganu lho, Pak. Apa jenenge? Apa? Manuke wis bujel ngono lho maksudnya. Oh, budel gitu bujel to. Ya ora apa-apa. Maune lancip dadi bujel saiki. Marang ya diongoti, ya. Jenengan ya bujel to, Pak? Hus. Kaya ora usah ditakokke ayo. Ayo Mbak Elisa, kowe apa? Kowe terakhir. Kopat kapit rada dawa. Wah, ketularan Ani, ketularan Prastiwi benar. Mugi Dik Wildan sing disupit Heeh. Kendang cepet dawa. migunani tumrap bangsa lan bekti marang wong tuwa. Ape, tak kira nek enggal cepet dawa ora. Ya. Nah, no. Panas udan panas saling-aling ceping gunung. Kanca-kanca mangga ya. Misowa capek gunung nadyan ya Nadyan waton sarata lanang inu mane banyu
langgame Mbak monggo dados Dek zaman berjuang yo monggo jarene wis menang keturunan sing Iya sinden apa bakul obat.
Iya monggo ingkang loro abang kalsul mboten iso dipenamane dileleti niki dina dina bakal garing. Batu mo batinggi batu roek. Iya ngomong kok nganggo tata krama sing apik. Ya wis ora apa-apa karang ciri khase bocah kaya ngono ya Mak. Iya. Ning iki mau pengekspresian tarian anak muda no. Ya. Dadi gamelan iki ora mung cukup dijogeti nganggo lemah gemulai ini kadang kala ya iso menghentak-hentak kaya nek nganggo musik kae. Oh iya ya Mak, iya. Wis Elisa iki pengekspresian joget anak muda. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Or karus Alaso, ya. Sinden Blesteran, ya. Jawa ora, Sulawesi ora. Argentina ora, ya. Wis pokoke menungso salah kedaden. Ha iya. Menungso salah kedaden ora sapenake dhewe. Iki uga ana pamundutan saka PWKS Temanggung no. Oh iya. Ki sing padha nganggo kaos-kaos PWKS ireng-ireng gambar akeh sing padha lenggah ning Temanggung kene malah kadang kala yen awak dhewe pentas ning Yojo pas malam Minggu para anu adik-adikku sing para bocah-bocah nom padha montor-montoran tekan Ngayuja padha biar-biaran ning Ngayuja mresani nggone awake dhewe padha nggelar pakeliran ya no. Ya matur sembah nuwun. Apresiasi kagem para PWKS Temanggung. Ya semoga tetep ngrembaka ya Mak. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya engko diaturake ya iki ana pamundutan saka kakeknya Mas Wildan Satria Abimanyu. Iya. Slendang Sutra Kuning. Oh. Kadep tasma udu. Kuwi slendang biru. Oh iya. Iya. Ora ngapal aku. Ya, sapa sing ngisis kepareng ngapal? Cita apa ya? Hah? Kok lemu semaur cepet banget? Cita apa ya? Mboten apal, Pak. Oh. Edan tenan ya. Gubuk asmara sik diaturake Mbak Ika. Ya, men karo padha goleki cakepane. Slendang Sutra Kuning. Neno. Iya. Tatin kita ya, Pak. Hah? Kleru piye? Ayo, gubuk asmara sik men kae do goleki. Iya. Prastiwi apa ya? Prastiwi iki Slendang Ulat Sutra. Malah larang lho, Pak. Ulat Sutra iki malah larang. Sio-sio. Ya ora. Mau wis dintuti. Asale jejer aku. Lah sing jejeri yo jenengan to. Lah aku campur piyaga iki kringete do mampu-mampu banget. Ku nek sinden wangi nggih. Heeh, aku nglecak ning jejere Santosa iki mak sentup kok apa ya. Wis kaosan seporot kowe ra kon mburi bedah bolong kae. Wah ngisin-isin ki tenan. Iya. Ngono ya. Heeh. Jejer kaos sing sapa ki? Sing anu kuwi, sing apa nyiter kuwi? Iya. Ora nganggo sarung katoke kolor suwek. Ya aku rumah saya kok turu kaya ning Papuan to ya. Iya, terus aku ngomong karo, "Nek Pras Madirana aku tak jejer kowe sing ora bahaya." Ayo kene. Iya, terus jejer. Salahe tak antuti kok malah guyu. Ya ora gek lunga. Neh kaya ngeloni anake. Hah? Wo kowe ngece kowe. Kowe tetep kowe pelecehan kowe. Kae Mbak Yuku lho. Ayo. Ora trimo. Oh, lah takono trimo ora kowe dunekke cah cilik yu. Ora ngonekke cah cilik. Aku kaya ngeloni anakku. Lah ya kan jenengan gede. Sapa? Jenengan. Kowe tau weruh apa? Dedek piadeke. Oh, dedek piadeke. Nek liyane ya mbah aku ora. Tak kira lek diametere. Lambene. Ayo. Aku rong tau roh nek kuwi. Kapan-kapan. Kos plus. Iya. Iya mangga dibawani gubuk asmara ya. Karo ngapalke Tin. Slendang Sutra Kuning ku tak sawer Tin, ora kuwatir. Iya. Nek iso Slendang Sutra Kuning. Heeh. Dola alik. Heeh. Slendang Sutra Kuning kok sing dibuka sluk-sluku bathok. Oh iki anu. Ngarep seneng sluk-sluk bathok. Yo, Mas. Suarane kleren-kleren ya. Ora apa-apa, mawawan wis
jane jatah nyinden wis tak ijini ora nyinden mergo izin karo aku Pak tenggorokan kula perih ngono ora iso nyuwara niki Pak ah kowe nekat piye pun napa lho Pak ora apa-apa nek nyuwara kuwi ngeden ngono lho maksude ora oh ya ora yo gawe sama dia Pak ngingkar nyingkur gang sire kene gede-gede lho apa gang sire nang kene gede-gede sak jempol-jempol pundi nggonamu wong Gunung Kidul rak pakanane walang to nggih embangane walang papat gangsir siji jajar iso tok enak teko lho enak nek gangsir ki panjenengan pun tahu urung kok wis ngerti nek enak mbok menawa apa ngawur ora senengane aku urung tau wiwi tane nyingkar nyingkur menu lingsem yen ke hutan lelampahan kangkah oh swara gedene ilang iki nggih swara gedhe ora apa-apa kuwi geruk biasa iya tambane napa Pak hah tambane mangap mangap terus ora tambane yo aja ngombe es siji yo wong olah swara ki aja nganti ngombe es wo es ki marai kaku sarap-sarap pita suara dadi nek nyuwara ora iso apik kowe nekno dinehi omben sik anget-anget angka loro aja mangan panganan sing mengandung lenga kaya to kompor oncor terus ayo mangandung lenga iki gorengan mergo gorengan kae nuwun sewu kadangkala lengane ora diganti goreng didol lengane nganti ora sehat iya kuwi merusak pita suara ngono ya aja pisan-pisan ngono ya aja dicoba ngundane ora iso nyuwara swara dienggo golek dhuwit kok nganti ora iso nyuwara ki cilaka regane kademen iki lho Pak hah hawane adem ora nek kene iki ora adem wong nyatane dawane adus kok iya kowe urung ngalami sesuk kowe urung melu aku urung tekan Dieng kono nek ning Dieng kono malah saben penabuh siji iki ngedep anglo siji nek ora kuat wong aku adus ning banyu diesel kok nek kono ki tenan ora krasa panas piur-piur ngono kuwi pertama ya kaget tak kapyuke ngono ki weh ngono mergo maknyas iya yo anggere maknyas ki kaget tulus latihan neng buk as ya yen liwat aku kelingan ya monggo ya yen liwat aku kelingan
Mau nanone sedetan sajane apa ya iki? Aku kowe dadi karma. Matur nuwun sampun. Ya Mbak Ika wis kepareng ngaturake gubuk asmara panyuwunan saka Kukupan Campur Anom ya dusun Mindikan. Oh iya diatur engko bondo donya engko keri ya Mak. Heeh. Karo Bung Karno Putra Fajar. Ya nek jane iki pancen tembang sing mengku surasa politik ning upama ana pamundutan ya engko diaturake no. Ya ora dadi ngopo. Iya wong awake dhewe menghormati presiden awake dhewe sing sepisan sang proklamator. Iya. Ya saiki diaturake iki saka kakeke Mas Wildan Satria Abimanyu. Ya. Kaya mau Tatin wis nganggo headset dilebokke nggon kuping mbok menawa ngapalke. Ya. Ya, ayo Tin. Ajar ora apa-apa. Ya. Satria, kok Satria, kok Slendang Sutra Kuning. Slendang Sutra Kuning. Neno-neno, nano-neno-neno. Slendang Apa? kuning. Aku ki dalang kok tok ajari. Lah ya piye mau salah lho. Slendang, slendang, matur sutra kuning. Enalane, lalalala. Mambu keong. Ngawur ora.
pasrahke Tatin wae. Niki wonten saweran saking Pak Siswanto. Pak Siswanto sapa? Bapake Dek Wildan. Ah kok kowe sing nyekel didum. Lah niki kanggep sindan-sindan tekne mendoakan tadi lho. Oh, apik kuwi ya. Nggih, nyosanya cekel sikik. Soale dhek iki nek karo dhuwit ngiyip. Iya. Jenengan mboten, Pak? Ya ora. Alah sing ngomong sapa? Aku nek karo dhuwit Oh, nyatane. tanggalan rung dadi wae kei DP ya. Nggih, ngono kok. Piye? Tanggalan urung ana wis kei DP langsung tampani. Lah ya wong kumbangane keliya. Lagi pasti kan berarti kabeh butuh duit ngono lho. Lah ya ora masalah, catet ning HP rak ya iso to arep paling ngundang iso tanggal 2021 iki. Iya, ana Mak. Wis ana Semelang nek ra oman nggon iki wis ngundang, aku jane wis nolak. Moh, Pak. Terus setahun melih kula oleh nganu ngenteni kesuwen. Pun to kudu dadi niki regane pinten pun kula saguhi. Niki DP-ne. Nah, ya aku terus karo duit terus weh lah iki aku. Langsung tak candak ya wis. Ya padha to. Heh? Padha. Lah kuwi rak hakku. Lah iki ya hakku. Hakmu ndi iki hake kanca-kanca kok. Lah ya kan ana akune barang. Ora maksudnya aja tok gawa nek tok gawa iki. Mboten tak nehke kuwi lho sapa Lisa. Kudune sasi dinyatus dadi nyelawe nek musuh kowe. Ya talang ki teles ya. Apa? Talang ki teles. Apa? Kowe kok anu pedomamu kaya ngono. Lah jenengan nggih mboten. Lah, Ah, tenane. ora. Ha iki lho ana Oke. dit nang kene 400. Ya. Ah. Iki mau kadung tresno tiwik 100-nya wik panen ndak derani aku ndelikke dit karo kae menungso kae kok iki. Kuwi tiba wik dukuin to. Ora kena bapakmu nggo dolan. Kebetulan ya semono ra cukup kok. Terus apa mau? Ika, kanyo sing nembang 100 lho iki mau njaluk apa gubuk asmara 100. Terus siji sapa nek sing wis nembang? Lisa. Lisa wis nganu sak yuta kok saka Pak Tristianto kok. Lah nggih. Ya wis, berarti iki jatahku 200 iki. Lah kula ajeng nembang lho. Lah kuwi ra entuk to saka Pak Siswanto. Lah iki kan duit le mendoakan, udule nyanyi. Le mendoakan kapan? Iki mau Saiki aku tak takon doamu mau apa? menapa bentuk baru. Nah, kuwi apa mendoakan kaya ngono kuwi? Lah apa ora baru? Ya ora kok ajeg kok ya. Ya baru. Ming sing jero ki metungul metu. Sing endi to? Ampo. Aku ya nyo wis 100. Ya. Sendang sutra kuning, ngene nyo. Siap. Nah. Wis. Nuwun nggih. Ambu. Nuwun nggih kok ambu. Ambu ya sing sopan. Nuwun nggih Pak Dalang ngono. Nuwun nggih Pak Dalang Sina Nugroho. Ya ngono kuwi apik ya. Kok nggawa HP ngapa? Lah ra apal e. Rapal kok 100. Lah nek apal malah. Kita omongi ya ning prapatan kae kanggo icik-icik kapal banget 100 kiloe trimo. Lah iki nek apal ya 50.000 ya ora apa-apa. Tambahi maksude. Wis pas iki. 100 iki kok tak nggo bayar wedang. Gone Wito. Wong wedang wis dikeki kok. Yo, gawe wis. Bawane apa? Hah? Bawane apa? Lah apa? Ya langsung wae. Oh ya. Neno, nano, neno. Nah, Pak no, ini ya enggak apa-apa ya. enggak apa-apa, biasa aja. Saiki apa-apa liwat HP wis iso. Cakepan selendang sutra kuning, nunul nggon tanda mencari tit. Langsung metune Tat. metune selendang sutra kuning kok. Cakepan kok titot-titot kok. Iya. Nggih. Ya. Saiki Ora sok kemis. selendang sutra
Matur sembah nuwun. Ya, ning kowe ora kena lunga. Lah napa? Lah iki ana panyuwunan saka panjenengane apa jenenge iki? PWKS Temanggung. Ya, sing padha rawuh bengi iki nganti nggone ora muat. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Akeh sing padha rawuh, akeh sing padha mrisani lumantar layar-layar ning jaba-jaba kono. Iya. Ki engko nek nganti kowe ora anu nyaosi kanca-kanca PWKS Temanggung wis padha rawuh adu-adu do mlumpuk tekan kene nyuwun podang kuning. Ya. Ki sing wigati siji podang kuning, loro kijing miring. Iya. Kijing miring. Heeh, jane dibenakke malah apik lho, Mak. Iya. Kijing miring. Lah sing napa? Kowe podang kuning kok kijing miringe Elisa. Ya. Oh nggih. Ngono ya. Heeh. Wah, dalu pun nggih. Apane? Podang kuning. Ora masalah kok ya. Kok arep ngenyang terus kowe iki. Kok nembang kok meng arep suwala terus. Iya. Nah, kowe nembang-nembang lagi. Ya ora apa-apa wong sing disuwun kowe kok. Iki lho maringi rokok semene akeh iki. Ndi kondene? Lho. Kowe iki wong wedok kok udut. Tak ijolke dhuwit ya kena lho. Wah, ora edan kuwi. Omong rokok karo ijolke dhuwit. Ya ora apa-apa tak. Kebangetan ora. Tak jolke gas ya kena. Aku masak. Tak ijolke apa? Gas. Oh. Ya engko sesuk tak paringi. Lagi bawa? Lah iya. Udang kuning komplit kok. Apa jenenge? Kijing miringe Elisa. Bawa ini sing pocong mawon nggih. Pocong ya kena. Aku bingung saben dina mikir Saben dina mikir manuk nengno wae wis rasa dadak tok pikir. Manuk kok tok pikir banget. Ya nek ra ngoceh ya piye? Heh? Nek ra ngoceh. Wis ra nggre iso antuk-antuk wis apik. Ya gak nek ming mantuk tok. Nganggo gedhek barang ya. Mikir manuk podang Neno agawe gregeting ati neno Nora mendo son pikat bu lute bendo. ya mangga Yen liwat esuk awan aku mesti liwat kono maksudnya ngono. Ya coba. Tak cerdas iki iso minggo. esok awan ning wis ora kerasa. Woyuran golek sing tak sayang.
Wis lunas. Iya. Kok lunas? Ah wis ngaturke apa jenenge mau? Slendrang sutra kuning karo Nggih, jenengan tesi utang. apa? Rokok. Iki menungso apa ya? Lah piye? Sinden kok njaluk rokok iki lho. Tatin iki nek nang omah ngerokok. Lho iya ta? Iya. Lintingan. Anggere muni wis nganggo sarung sak dodo wae. Terus jegang ning ngarep omah terus udut. Ngono. Wah jan ya syukur. Ya ora apa-apa kadang rokok iso dienggo beningke swara. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Iya, Sa. Ya. Ngaturke kijing miring. Ya, panuran saka kakeke Mas Wildan Satria Abimanyu sing disupitke. Ya. Coba kaya ngapa kok iso kenes ora? Nek kijing miring iki dituntut rada kemayu. Iya. Karo parikan-parikan. Ngono ya, Mak. Langsung wae, langsung dibukani saka Bonang. Lumaro jejer geger sekutha. Kutane geger mergo kijinge miring. Iya. Ya, mangga. Miring kok dudut. Ayo Mas, kijing miring
Aku ngerti tembange kaya ngene iki moh aku sak. Kau mang apa to, Pak? Parikan iki mau piye mau? Lho pancen parikan kaya ngono modele. Lah iya kan ya ora apik to parikan kuwi. Kok rapi pripi, Ku mau parikanmu piye sing pertama mau? Iki ana semut cacahe telu. Nek ra dimut ra iso mlebu. Kuwi apa kuwi? Ayo kuwi kaya ngono kok. Kuwi iki bola. Benang lho. Heeh. Kae nek arep dilebokke ning dom. Dom kok dom. Ya jarum. Jarum. Kuwi kudu dimut sithik. Oh. Nek ra dimut angel mlebune. Kuwi Terus pikiranmu lho sing iki kudune iki sing asosiasine yang bagus. Ora meng aku tok, Kyai semene iki pikirane ngono kuwi kok ya coba sing masih liyane mau ana sing dhuwur dimun ngisor digenjot mau apa mau. Oh, iki tekan kretek. Apa ya, Mam? Tekan kretek katoke mlorot dhuwur diemek ngisor digenjot. Nah, kuwi apa kuwi ayo? Kuwi numpak pit. Nah, Numpak pit piye? kan setange diembak. Diembek iki dipegang. Heeh. Ngisore ya digenjot, nek ora digenjot ya ora mlaku. Ngopo ning nggon? Oh iya ya. Omong numpak pit. Oh no. Si Rasa rutok. liyane mau. Kala jengking ning ngisor watu nek ra jengking ora mlebu. Ah kuwi. Nek ora jengking kok ora mlebu ki maksude piye? Kuwi wong tandur. Wong tandur kudu jengking ben mlebu. Mosok ya mlumah. Ya saya ora mlebu. Kudu jengking ben mlebune. Makasih. Endi keplai makasih. Ya sampun, Pak. Ya, apik tenan ya. Kijing miring lagune jebul kaya ngono to, ming lagu dhuwur dimek ngisor digenjote kok gayange ra jamak. Heeh. Sesuk tak genjot. Lho, tegese sesuk tak ngepit ngono lho. Penabuh wis meneh. Ambune do apek-apek. Pelok barang, Mas. Ya. Pikurke Bung Karno Putra Fajar ya dunekke pamundutan iki. Ora kok piye-piye nanging eling-eling apa perjuangane beliau iki ya gedhe tenan no. Iya. Bisa sang proklamator. Iya, pancen ya bener, Mak. Monggo diaturake. Hah, iki sing bawa kudu Katno. Nek ora Katno wis ora dadi. Lamun macan ninggal gading. Waduh. Ayo wingi disulihi gol ora dadi ana ning Blitar wingi. Iya. Ngono ya. Ning DPRD provinsi wingi. Nyeting aku Katno pripun, Pak? Kalau niku ternyata ketoke ming sak Katno niku ning tumrap warga laras gedhe dayane. Iya. Saiki mulai suarane atos lho, no. Iya. Mulai gleleng saiki. Ya wis ben lah apa-apa lah. Ya mangga. Macan mati Suarane pancen arum. Ninggal ulang yen to ninggal Gading ya macan mati ninggal ulang, gajah mati ninggal gading. Iya, menungso mati ninggal utang. Iya. Tan prabeda Tan prabeda jan matama jalma tama ninggal asma kondo dingklek
jagat rayana seni. Nang kene iki wingi gul kleru nang kene. Kateke gul. Risang proklamator aku engko bukane pindho ya nak ya nani pisan wae ting nak ya sing positif pisan apa pindho pisan cidane tetep pisan kowe aku ora kuat pindho aku ya ya ketamlian Bung Karno nena bela bangsa tekeng pati sang penduda gendut Pancasila dasar proco ya demung arep dhewe nggo panutan ya didelokke tabuhe ya anggitane pepundhenku saka Blitar, pepundhen dalang sepuh Ki Haji Sukron Suwondo. Oh iya, apik ya Mak iya. Iki kanggo menang perjuangane beliau. Ya pancen ngono. Ayo disingget dhisik no. Ya. Dipeloke bem mau barang saiki dibemke. Ya. Dipeloke bem. Disingget sawetara dhisik. Nggone awake dhewe ngaturake suka-suka parisuka. Ya. Diteruske dhisik critane mengko iso diteruske nggon gara-gara. Ya ya mata derekake. Kapyarsa swaranipun ler ombake samudra. Thank you.
boten dawuh sinuwun.